Naik motor Honda Beat lur di jalan tolnya Desa Sempu, ngebel Ponorogo. 3 menit ya halus wis teko omah lur. Iki dalan iki tak vlog bolak-balik, tapi aku biasanya numpak Vega lur. Terus iki mangkok pengen numpak motor metik lur, nyileh nggone tonggoku. Opo nyileh? Tapi ya toh, opo nyileh nggone dealer. Ya wis butuh sih penting gawe video lur. Wong gawe video ngene lho ora nek rugi nih. HP wis duwe, teko omah wis enek wifi. Wis menak to diunggah bayaran dolar. Ngarep-ngarep dolar itu Kang iki. Ya iya no lur, lha piye to? Macul ya di gawe video, numpak motor gawe video. Lah wong sampean-sampean nyandinti yang gue HP nggih apa ora nggih video. Ayo nggak video lur diunggah neng YouTube. Ya ora pengen tenar, ora pengen terkenal jani, tapi yo menyalurkan hobi positif. Terus sampai kapan kang nggae video ngene iki mbuh sak walahe lur. Nek sewaleh ya ora nggae. Ya HP ning ngeblank ya wis leren. Nek mute ke ora neng mute ilang lur. Ingat yo gawe video on kamera ini surah diisi suara ngono kae lagi orang mut utawa lagi sariawan yo wis ngono kuwi lah kebiasaan kebiasaan channel Kang Mul ae yo wis ngono kuwi lah surah kaget bodohan gawe video yo wis bute muter-muter yo wis lur suwun sing wis klik video ini dan jangan lupa untuk pecinta tanaman durian bisa kepoin channelnya Durian Ngebel Ponorogo lur. Matur suwun.